Wisata alam Gongsi Legi inggih salah satunggaling destinasi wisata alam enggal ing Desa Kemiri, Kecamatan Gebang, Purworejo, Jawa Tengah. Dateng papan wisata menika ugi cumawis maneka wahana, wiwit saking menara ingkang inggilipun 12 meter, wahana kangge lari-lari, gazebo dateng sak nginggiling uwit, papan palereman lan sak panunggalanipun. Aziza, salah satu galing pengunjung nelaaken sawak sepisanan dateng Gongsi Legi sesarengan kancanipun. Dateng papan menika inggih cumawis maneka papan kangge swafoto lan ugi hawanipun ingkang edum. Sama teman-teman pertama masuk langsung ke menara itu yang 3 lantai, yeah. Kemudian yang ada rumah seperti gubuk, yeah. Di sana terus taruh 3 ini. Masyarakat Desa Kemiri lumantar Bumdes Desa Kemiri tembayatan kalian Perum Perhutani KPH Kedus Selatan ngemonah destinasi wisata Gongsi Legi ingkang dados daya tarik wisata dateng wewengkon Purworejo Iring Kler tapel wates kalian Kabupaten Wonosobo. Palapuran saking Purworejo Jawa Tengah, Pambuti Nugroho, Jogja TV.